Halo dulur drusan, kula nuwun nggih. Aku iki kok kidul tak sangane kok semen iki lur. Dadi tembuse ya kene iki lur. Aku mrene iki direquesti Facebook Ahmad Rizky atau Susana lur asline jenenge lur. Mbah sapa lur? Mas, kapan mara drusan, Mas? Wonge muni ngono lur, jarene omahe unik lur. Omahe sing kanan kiri ngguri ku melu pati lor. Lah sing ngarep tok iku jarene melu Rembang lor, tapi kok melu Rembang ya lor. Jarene tak liwati tapi kok wonge ora ning omah ya lor. Ini njaluk diapakno wonge niku lor. Ngakon rene malah wonge diinbox ora balesi lor. Aku ya gak sida mampir omahe ngene iki lor. Ya kondisi jalannya yang ngene iki lur. Lan aku dikon rene lur. Aku iki tembus nduka mau lur. Lah aku ndi ngerekam ke makam kono malah kamera maune on malah dadi normal lur. Dadine aku ya tembus kulon mau lur. Tak sangkani kok kene langsung lur. Ora tak baleni ke makam mbah horor napa lur. Ora oleh ngrekam ke makame kono napa lur. Jane kan mlebune desa kan ke makam kono mau lur. Unike desa kene iki nak sedekah bumi ora ditangkapno wayang iki undene ngamuk lur. Ora ana hasil panene taun ngene iku lur. Lah ngarep iki kuburan lur, ketok ya rada nganu lur, rada singit iki lur.